Dipun aturaken setunggal tetembangan kangge ambiak sepening swasana dalu samangke sinenengan Dewa Daru Indonesia monggo. Iki apiane Mas. Sik to. Aku gelek koyo ngene iki. Lah iya, mari diangkat lagune iki lho. Musike mati lah terus aku ki njaluk piye. Heeh. Ya Allah. Makane sesuk iki setelan ngono arek makat tanggapan iki. Oh ngono ta? Heeh, ora apa-apa. Wah. Lah iya. Oh wis ora apa-apa no. Ora apa-apa. Dibaleni ket kawal. Heeh, dibaleni ket awal wae. Anange sak jroning atiku. Ya kok ora sampe-sampe no. Lah iya. Iki diterusne. Ya wis aku nyarah. Nggih. Bacutke nggih Mas, apian lho iki pokoke. Oh, apian. Tak suwun rina lan wengi. Op. Tak stop enggak. Mulai aku. Heeh. Sore lho iki. Ora melu lek ngene terus jarene. Wayah latihan ora tau teko ya. Lah iya. Ora tau teko ta iki? Gak tau, gak tau. Blas. Kalau pas aku terakhir itu kan Ya bolosan. Allah. Ya mergo ora tau teko kuwi ya kudu nyadari to. Kadang ya ning keplendringan liyane kan ngono to ya. Kepentingan, Oh, kepentingan. Heeh, ya wis. Yuk monggo. Iki gegarap dagelan api ini. Iya. Oh. Asli Indonesia. Asli. Sito, Pak. Bacotke nggih, Pak. Bacotke. MC-ne bareng Pak yang medeni. Ora. Ojo lali lawalengku.
tutuk to ya. Akhirnya ya iso semangat kok iso no. Heeh, mangurung. Nggih. Kau tasih pemanasan. Oh, sik pemanasan ki beda. Lek biasane lek dadi pemanasan ki rada lemot, lek panas cepet. Nggih. Iya. Nggih to Pak Jenengan. Oh, iso. Mlaiku bawanter ngono. Pak Ipin nggih. Wah. Lah iso. Lah ya kok Pak Ipin ditakoni iki nyapa to ya? Yo. Heeh. Oh, sopire to? Heeh, mboten jare. Tukang icik-icik ya ora. Ah, tukang icik ora. Heeh, wong nyekel mek icik-icik tok kok ya. Saya panas ya ganter. Lah iso kok. Wis ora apa-apa. Heeh, ayo lanjut. Ojo lali pamele. Wandaro Indonesia. Yuk. Hey. Yo. Hey. Gir, rami gir tabrak. Nah iya. Oh, pokoknya rami gir tabrak ngono.